kawengnya sinawung saksat sekarasi nuji yen prameswari Bungyanira prameswari Yuwana marep malangen lan sang Prabu Sri Bathara Kresna ing nagri Dwarawati nampi rawing sang Prabu Baladewa Yai Prabu Sri Bathara Kresna pun kakang wis bisa ngarani kalamun praptanipun kakang bebarengan kelawan Pendhita Durna lan Patih Sengkuni aning madyaning negara Dwarawati satepah ndadekake kaget rasane ngatimu angka pisan amarga praptanipun kakang aning negara Ndarawati jeneng saknalika utawa dadak tanpa nganggo pekabaran luwih dhisik diagung pangaksamamu Yai kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu dereng ngantos ingkang rayi matur sampun karumiyinan anggen paduka ngunandika mboten namung prapta paduka kula ngaturaken kasugengan Kanjeng Koko Prabu. Ya, wis tak tampa panembramamu Yai. Praptanipun Kakang kalis ing Rubeda manggih ing kayawanan. Setyaki padha raharja Setyaki. Kula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Awit saking berkah pangestu saking paduka raharja kawontenan menika sumangga ming pangabekti kula mawantu-wantu mugi konjuk wonten sandhaping pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Salah. Tak tampa Yai. Bapa Panembahan Durna sami wilujeng prapta paduka wonten ing madyaning negari Dwarawati. Lole sinuwun inggih. Sampun kadhar katedha kalingga murda paring sih panembrama ingkang rementak dumateng pun Bapa ing Sukalima.
Lampah kula slamet mboten manggih ing alang-alang. Mboten manggih ing alangan. Kula ngaturaken kasugengan mugi konjuk wonten ngarsa paduka. Duh, sinuwun Sang Prabu Kresna. Nggih, sampun kula tampi. Paman Patih Sengkuni Samiraharja. Lampah paduka paman. Inggih. Antuk berkah pangestu paduka sinuwun Araharja lampah kula kali sing rubeda. Kula ngaturaken kasugengan mugi katampi sinuwun. Nggih, kula tampi. Wangsul dumateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Baya wonten wigatos ingkang kadosa pundi dene paduka Kanjeng Koko Prabu. Ketawis lan kawis tingal semengko pangawak bajara anggenipun marawuh. Ingkang rayi nyadong menapa ingkang dados darunanipun paduka rawuh wonten ing madyaning nagari Dwarawati Kanjeng Koko Prabu. Sorote pandam sumuluh amadangi jero pasareyan Yai Prabu kadangipun Kakang. Pratanipun Kakang aning madyaning praja Dwarawati. Blak Kotheng terus terang bakal nakokake adimu ya adikku si Dewi Rara Ireng. Magepokan kelawan sejarah biyen Rara Ireng kuwi melu menyang Mendura. Nderek marang pun Kakang suwe-suwening suwe si Rara Ireng ora betah melu pun Kakang njaluk melu sliramu Yayi. Babagan perkara ora cocoke si Rara Ireng karo pun Kakang, ora mathuke si Rara Ireng karo pun Kakang ya mbok menawa pun Kakang iki banget-banget anggone kuwatir, banget-banget anggone tresna marang si Rara Ireng. Supaya aja nganti pun Kakang duwe adi wadon siji, uripe kesurang-surang, uripe sengsara. Si Adi wis genah dadi ratu Ndarawati, pun Kakang ora ketang cilik-cilik dadi ratu aning tanah Mandura. Umpamane ditampa dening si Rara Ireng, luwih seneng melu kakange Kresna ketimbang kakange Baladewa. Jarene Baladewa ki galak, Baladewa ki kasar. Kabeh mau ora bakal tak lebokke nang ati. Nanging sing perlu tak takokake ngene Yayi. Umure si Rara Ireng saiki wis ndungkap 19 taun. Taun ngarep wis ambal warsa utawa ulang taun ingkang kaping 20. Besok kalamon adimu si Rara Ireng ana ingkang bakal mengku garwa. Tegese suwe-suwening suwe Rara Ireng mesti bakal ketemu jodhone. Pun Kakang melu takon jajal kaya ngapa? Miturutmu ukuran kanggo gawe Yayi Kresna besok kepengin duweni adi ipe ingkang kepiye? Koko Prabu, tiyang jejodhoan menika rumiyin kalian sakmangke menika benten. Menawi rumiyin jaman
kina utawi jaman kuna. Kuna menika saking tembung aku durung ana. Menawi jaman kuna menika jodho menika dipun padosaken tiyang sepuh. Gelem ora gelem anak kudu anut tuwuh. Anak menika kedah nurut dumateng dawuhipun tiyang sepuh. Ibaratipun gudel kedah nurut kalian kebo. Nanging menawi jaman sakmangke Koko Prabu jejodhoan menika mboten saged dipun peksa. Jaman sangsaya maju jejodhoan menika ingkang milih inggih menika calon pengantinipun piyambak. Wondene tiyang sepuh menika namung ngestreni, namung ngrestoni. Iya. Tak tampa aturmu kang kaya mangkono. Yayi, sadurunge pun kakang iki mengko matur apa perluku teka mrene lan dadak nganti Pendhita Durna lan Patih Sengguni. Iki ngene. Miturut pamawasmu ingkang ketunggon saben dinane karo adikku si Dewi Rara Ireng. Si Rara Ireng iki wis ana pacangane apa durung? Tegese Rara Ireng kuwi wis duwe pacar apa durung? Koko Prabu. Babagan menika kula mboten ngertos. Nanging menawi dipun tingali saking gelagat sak saben dintenipun eri paduka adik kula pun Rara Ireng menika sampun caket sanget kalian Arjuna inggih Permadi wiwit nalikanipun paduka kalian kula tesih timur ngantos sakmangke sampun gadah umur. Wiwit rumangkang ngantos sakmangke sampun sami jerapang. Paduka mestinipun sampun saged nampi gelagat lan tanda-tanda kalamun Rara Ireng sakmangke sampun cedhak kalian pun Arjuna. Iya bener Yai. Ning sing jenenge cedhak kuwi durung tentu dadi jodoh. Senajan to nang ndi-ndi diterke nanggon Facebook statuse wis tunangan. Fotone wae wis rerangkulan. Ditontonke nanggon umum. Kamangka nglamar wae durung. Bocah saiki wis kaya ngono kuwi GR banget lah. Tak sawang durung diapa-apake wis tutut kaya ngono nang ndi-ndi we ladal. Aja meneh kok nang Banyuwangi ora diterno. Metuwa sak jabaning bumi paribasane nggon planet Merkurius. Bakal diterke nganggo pesawat capung gunung. Mula aja banget-banget kowe duweni kesimpulan kalamun si Dewi Rara Ireng ki mesti dadi jodhone si Arjuna. Sebab jodoh kuwi ana pirang-pirang perkara. Setyaki rungokno iki. Kula nuwun inggih. Bapak Durna, kula wonten dawuh sinuwun. Jodoh menika wonten pinten? Nah, jodoh menika kathah. Nggih. Nuwun sewu sinuwun mboten kula menika nguyah ngasemi. Kula megunteni dumateng paduka. Megunten ki apa? Megunten kuwi tata kramane basa krama inggile meguru. Kuwi megunten, no? Aku kok durung tau krungu. Iki sastra anyar. Mula kowe kudu sekolah. Ngono. Dadi meguru kuwi krama inggile megunten. Lah krama tengahane megusret. No? Kaya ngono kok dadi profesor. Ladalah. Profesor Dr. Durna
Profesor Haji Dr. Durna. Kamangka aku iki gelo banget Durna kok munggah kaji. Durna kok duwe gelar haji. Kamangka asline Durna kuwi hajingan. Menengo cangkemmu. Jodoh menika setunggal wonten dipun wastani. Mengarep bae men rada penak. Sinuwun kula aturi mundur sawetawis supados blockingipun skeca. Ya kowe lah ta. Durna ngerti blocking barang. Nggih. Oh inggih. Kados pundi Prof? Nah, menawi manggil kula menika Prof. Provinsi. Jodoh menika wonten ingkang dipun wastani jodoh banyu. Jodoh banyu menika menapa? Jodoh banyu menika nikah tahun niki tahun ngajeng pegatan. Lah menika jodoh banyu. Menika jodohnipun tiang-tiang ingkang kelambrangan pariwisata dharma wisata. Contonipun jodohne wong asing karo wong Bali. Lah menika. Menawi sampun cukup menapa ingkang dados sedyanipun dados pariwisata lan dharma wisata cekap lajeng dipun cerik ngaten. Menika jodoh banyu keli dumateng waktu. Angka ingkang kaping kalihipun menika jodoh geni. Apa Setyaki? Menika penonton ingkang ajeng ngadeg ngaling-alingi Sintang Buri. Ujarku wong nembe jejer ora usah ndadak apa mungkin wis pas perangan ngono lah. Kaya peranganmu apik-apik. Oh, lho dalah pripun. Kula niku lek perangan kalah karo arek-arek moh kula niku. Jodoh menapa wau? Jodoh geni. Jodoh geni menika panas hawanipun. Wonten rejeki panas, mboten entuk rejeki langkung panas. Niku biasanipun weton menawi weton kaneman menika jodohnipun panas umpaminipun jaleripun Selasa bojone wetone Minggu. Nah, menika tiba kaneman Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Lah menika tiba 6. Sakala mangsanipun menika tiba 6 menika menawi gongipun mboten enten radi kirang sae. Jodoh geni menika jodoh ingkang kirang sae. Amargi ana rejeki mesti bakal padu, ana rejeki mesti ribut. Menika jodoh geni. Lajeng menapa malih? Jodoh angin. Jodoh angin menika ingkang kados pundi? Jodoh angin menika ingkang sipatipun sawetara sanget. Ukuranipun short time utawi long time. Lah niku. Ukuranipun namung sekedap. Sekedap kados pundi? Seneng karo wong wedok. Dijak mlebu, terus nah terus dibayar. Lah menika naminipun jodoh angin. Menika jodoh angin, jodoh ingkang namung sekedap. Contonipun yang-yangan wonten ing Selekta 2 hari. Ya menika tiketipun ingkang beto ingkang beduk. Nah menika naminipun jodoh angin. Ngaten. Wondene anglampahi menapa mbotenipun ingkang ngertos namung malaikat kalian dirinipun priyambak. Menika jodoh. Oh inggih. Sampun Bapa. Kula aturi lenggah wonten pengker malih. Ngastaken dawuh. Wedange sengkuni. Oh beres, tenang. Yai, apa kengkang dadi
keterangane Bapa Durna satemene tak tumpangi nganggo apa to sababe denipun Kakang Rawuh aneng ngabyantaramu Yayi tak aturi midhangetke Yayi. Akwe weranggan ingkang permara kumarage gentar genter dening banyu masiler maruta linukisan Sekar Garuda linukisan Sekar Garuda linukisan Sekar Garuda